Karena setelah ini kita ditunggu Mas Wahyu belum nyawer ya. Kita menuju ke seputaran Kota Waduk setelah ini. Presiden dipaksa mudhun parlemen. Jarene kasus ngono, jarene kasus ngene ning ra ono nyatane. Dadi korban politik, Orde Baru. Dadi korban ambisi reformis palsu. Nadyan cacat netramu, nanging ngerti batinmu. Ngendi kucing, ngendi apa? LSM opo partai, ormas opo mung RT, sing penting tumindake. Kelingan walingmu sing prasaja. Agama ngayomi jagat raya. Salungamu akeh sing rembang sakilan, rakyat sing wis lilo dadi korban. Dicegal kono kene sebab melani rakyate, sing dianggap ora penting lan tansah disingkirake. Salungamu akeh sing rembang sakilan, rakyat sing wis lilo dadi korban. Dicegal kono kene sebab melani rakyate, sing dianggap ora penting lan tansah disingkirake. Matur nuwun. Terima kasih, Bos. Bisa nyanyi, Bos? Goyang aja. Muan, bro. Tek tambah. Nadyan cacat netramu, nanging ngerti batinmu. Ngendi kucing, ngendi LSM opo partai, ormas opo mung RT, sing penting tumindake. Kelingan walingmu prasaja. Terima kasih. Agama ngayomi jagat raya. Salungamu akeh sing rumangsa kelangan, rakyat sing wis lilo dadi korban. Dicegal kono kene sebab melani rakyate, sing dianggap ora penting lan tansah disingkirake. Salungamu akeh sing rumangsa kelangan,